sawanen kae. Sek sawanen nene ngono kuwi. Iya. Kadang nek ora ngono no. Piye? Au au. Padakno kirek. Kan yo Oh, eksplorasi. bengi kadang sok kombangan kok. Piye? Oh. Lah iya, kuwi sawanen kuwi. Alhamdulillah yo jam 3:30 wayah subuh tak dongani. Wis Mari. Terus muni yes. Hebat. Ora rebo ngono kuwi kok ya ning pos. Sawanen. Oh, sawanen. Wis Kowe gak mari. paham kowe rung di bojo kok. Aku ora paham. Rung di bojo. Nggur jajan ora paham piye to. Jajan Nggih, Mbak magang. Eka menika caping gunung request saking panitia. Nggih, dipun bawani. Sing bawa Mbak Eka nggih. Nggih wis gentosan to. Oh, Mangke gentosan, jenengan siap. jula-juli barang kok. Kosan. Hmm. Mungkin iki dinteni suaramu lho. Oke wong ayu. Dawan guyu kok iso guyu kok jodoh-dawa. Cekak aos. Heeh. Lagi guyu kok ngabab. Lare cekak aos wong ngewohi wong dawa. Ya Dawa. dawa-dawa aja sedengan. Sing sedengan. Ora padha apa kali bojomu mang. Lah, ayo saben bengi. Moji. Ning no. Ni. Nane. Mangga. Saben. Ayo pas to, saben. Ayo. Mumet kowe laras Prodadi kok mbok gowo kok. Apa reng? Ngono Pak ya. Alah, ora usah mbok gugu. Wong kae gurunan 20.000 kok. Ya ora warga kene urunan rata kok. Saben bengi Jengkleng kereng. Alhamdulillah. Tabunge muni. Marem pokoke. Masuk. Rasane piye? Masuk. Rasanya lain. Masuk lain apa jare tabung gas. Alah, tabung gas agar didusi diraupi yo enak iki. Tabung gas kok diraupi lho. Alah, agar petuk Pak Purnomo nek didusi diraupi disisiri. Lah mbok kira aku ki golongane wong DGJ kok diraupi Pak Purnomo iki lho. Lah apa ora kowe? Heh? Apa ora? Heeh. Oh, lah ya wis. Yen memajang mong karo jano. Mukul sing duwe reng. Oke. Saka ndur terap mengisor ndak sesek. Nyengkake wis jenenge. Ben lain. Oh iya lain. Oh yo siap. Yo lanjut. Kuning. Tenang wae panggungnya bakoh. Bakoh piye pas iki bolong lho. Lho. Ora apa-apa kok ya. Iya pas bolong. Mas yo panjenengan ki yaine alit. Heeh. Ning benjenggleng kok iso mantep ngono ya Mas yo. Kowe ora ngerti jamune Yayi. Apa Kakang Mas? Sido mancal. Sido mancal ki piye? Nek sing asli sido muncul. Iki sing palsu kok. Oh, sido mancal. Jamu kok ono sing kau kuwi. Bojone dipancal langsung geblak kan. Sido pancal. Kae ora kok tak pancal. Ku apa? Kae rasa tresnaku no. Oh, terus nopo terus? Aku bojoku sepisan lagi sesasi, aku gerwani jawil. Tresnane jek sithik. Terus. Bareng wis nikah 2 tahun, Hmm? tak jiwit ibu. Iya, aku ngono. Ibu. Bareng saiki rodok 5 tahun tak keplak alah ibu, aku ngono. Bareng wis 10 tahun kuancal ndase dijel. Semakin meningkat. Semakin meningkat Tresno sayang. iki semakin Semakin meningkat. Sesuk nek pamane kan semakin meningkat Iya. toh. Nah, gantung kok nereng bojo. Bojo dipancal. Bojo kok dipancal ki piye? Kae kan nenek nyamuk terus tak ngene ngono lho, gak gitu tanganku. Karo bojo ki semakin tuwa ki semakin sayang. Oh, ora mungkin semakin tua golek sing nom gendeng apa. Umur 40 dijolke 22 ya. Ya cocok. Cocok. Calone ngono ta iki. Sesuk. Ya ora kok. Amin. Tak mek ngonku. Apa? Mening. Apa kuwi? Jare golek